Wong Jaksel nek nyanyi lagu ayang-ayang piye Kang? Wong Jaksel nek nyanyi lagu ayang-ayang. Duh, dewa-dewa ninges moro. Guatno ati kawula. Kowe nek ngelep raimu kok ora tau ganti to Kang? Wah. Pengen sempal kuwi wong kok. Kok ya enek wong ngelep raine kon ganti ki apa ya enek, Umume nek komen ki ya kaos. Katok. Kaosmu kok ora tau ganti to Kang. Ngono ki jek masuk akal. Lha ki rai kon ganti ki. Rai kon ganti. Apa cita apa coba sih? Malah dikek helm. Itu enggak kan gua malah nangis kon dikek helm ki lho. Muka lu kocak bre, nggak pantas jadi preman. Lah, ngatain gue lo, hah? Tamplan lo. Siapa itu? Yang anjing-anjingin gue tuh. Apa cita apa Ini imut banget deh. Gipe kok gak muncul toh Kang? Ini bukannya Gipe gak muncul, emang kayaknya sih ngegi. Komenmu kok melukai hatiku toh, wegah aku nang kuwi. Komen kok jari Gipe gak muncul, ini bukannya gak muncul, emang kayaknya sih ngegi. Padahal sing kemeru. Komen gak gerang-gerang larani atine wong toh wong kuwi. apa cita apa Bukannya kayaknya bukannya gak muncul, emang kayaknya sih ngegi. Lek Bas, ndi pause iki gake. Mbak pengen dicaplok paus lho. Dan wis kering. Enggak pengen nyapa paus aku pengen delok kowe. Ampun. Lah nanti kamu abang-abang apa lho gulune? Mana ada. Loh. Tak parani tenan. Engko tak parani tenan lho malah. Bengi iki tak parani sesuk meteng lho kowe. Sepatuku ndang dibelekne Kang, sesuk arep tak nggo dolan karo cewekku. Lah. Sopo to kuwi? Lah aku iki ora tau nyilih sepatu kok kon mbelekne. Sopo kok nggak sepatune anu kuwi? Kamu salah ora lege? Iya. Kocak banget loh. Masa gue dikatain minjem sepatunya dia? Anjir, Bang, temen lu di kiri. Oh iya. Ini parah banget soalnya komennya. Gue malah seleb kalau kayak gini. Kang, piye kabarku? Anak Parwan ki piye to komen kok iso Kang piye kabarku? Lah piye kok kabarmu dhewe kabarmu ki piye kok iso tekok ning aku ki? Wong kok akun TikTokmu sing kedua jenenge apa? Eri Thohir kan. Eri JPG kan? Eri_JPG. Ora nek Thohire. Eri JPG. Tangeme sapa nggih sing komen? Hah? Tangeme sapa? Eri JPG. Mah, aja ngono kuwi, aja dolanan ngono kuwi. Rio kuwi tungkak nang Rio kuwi kok. Kang Rizal bar diputus pacare ngajak ngombe baygon. Ya ampun, Rizal. Wah, aku Rizal ngakoni ngono kuwi. Rizal dikandani kuwi, malah anu mlebu kuwi kes malah. Kancane Rizal tolong kuwi. Apa cita coba sih? Rizal dikandani kuwi. Kancane sapa kuwi nggih? Ayo. Moh. Gak oleh, Rizal. Gimana tak? Telepon petugas puskesmas lho malah. Nanti putus pacar iki golek neh kok iso. Gak aku nek nekat ngono iki gak aku Rizal dikandani. Aja cedak-cedak Kang nek omongan cangkemmu koyo brutu.
Sopo kuwi sing ngarani cangkemku koyo brutu kuwi? Brutu patakmu kok iso cangkem apik kaya ngene. Ora ngelem apik ya ngene kok diarani cangkemmu koyo brutu jan. Kang udan-udan nggenku kodoke muni mak pyok pyok. Udan-udan kok kodok kok muni pyok pyok kok kodok apa kuwi, Kuwi gak kodok kuwi. Ayo. Udan ki kodoke muni tung tung ngono kuwi lho, Wis muni pyok pyok kuwi tanggomu. Lu sehari madang berapa kali, Bray? Lah, gua mau madang mah terserah gua, coy. Anjir lu, pakai nanya-nanya lu, ngatur hidup gue. Gua kalau lapar tinggal madang, Ege. Kang kandhanono Pak RT. Kandhanono apa kowe kok kon ngandani Pak RT? Batutane apa kowe engke? Enak lanjutane Kang kandhanono Pak RT ngene. Lha kuwi kandhanono Pak RT tok iki? Piye kan kon ngandani apa kowe engke? Ora di lanjutne iki lah komen be. Ayo. Kowe dikai apa kowe? Hayo ngahaseo. Mbak jenenge Korea aku gak iso maca. Bisa Kang ya. Mbak jenenge sapa kowe enggak? Sing anu huruf anu gedhe kowe. Hang Sing Ho. Hayo, mati nggih. Semoga sehat selalu lancar. Nguyahnya. Kang ya. Pak RT kon ngandani apa kowe enggak? Kok gak dilanjutno ki? Komen aja setengah-setengah, oke aku nek komen setengah-setengah. Mbak. Komen ki sing komplit, Kang kandhanono Pak RT. Piye lah? Lah kowe mau Kang kandhanono Pak RT. Ngono tok ki? Kowe apa ngelep nganggo HP Nokia zaman dulu, Kang? Ora, HP ku kecemplung kolam. HP ku kecemplung kolam, ora sangge emosi. Tak bong tenang kowe malah. Aku setiap nonton live-mu, cawatku melorot dhewe, Kang. Ya ampun, Pepe. Wah, aku nek ngono kowe. Pepe ki anak bocah kurang ajar kuwi. Pepe laporna Pak RT, kok iso komene melukai hatiku kowe enggak? Nah. Jadi nek nonton aku ki cawate melorot dhewe. Laporna Pak RT. Aku kan nodai tau. Kang kandhanono jenenge Roni, senengane mendem rinso. Alah, Roni. Rinso kok bombe iki piye to ni Roni? Kandhanane angel kok aku nek kandhanane angel Roni itu. Roni. Rinso ki matiku mendem ki. Kancaku. Kancaku malah ketunggu yo. Sapa kowe nggen? Roni. Roni. Ya, sing sabar nggih, kancane Mas Roni sing sabar. Oke. Kang ndek ini aku nginceng rondo atus ora diseneni malah dikon mlebu. Sapa kowe? Mas sapa kowe kae? Cah kurang ajar kowe nginceng rondo atus kurang diseneni malah dikon mlebu ki. Sing mbok nginceng rondo ngendi kowe, Kang? Kowe rondo ngendi kowe tak Kang aku arep melu. Kang kandhanono jenenge Agus. Mosok wonge ngerti kabel udo jarene nafsu. Alah, Agus. Bimbing ke Rudi saiki Agus. Ku aneh-aneh to kelakuane kuwi, Lah ngerti kabel udo kok iso nafsu kuwi piye kuwi? Kacoke kesetrum. Ayo, Agus dikandani kuwi kae. Ngerti kabel udo kok iso nafsu kuwi kelakuane kuwi piye to kuwi? Motormu Supra tak joli jeruk 3 kilo gelem ora, Kang? Ya kena komen kok sembarangan men ki piye, Bocah kurang ajar, anake sapa kowe, guys, sing komen kowe? Cangkem jan motorku Supra dijoli jeruk 3 kilo, patakmu krewak.
Oh, tapi jadi buang omahe kuwi. Yang motor kuwi Supra nyeni kok ya. Gue joli jeruk 3 kilo kuwi wis tak pancal gegermu mah. Oke. Sing komen sapa enggak jenenge kuwi? Komen melecehkan Supraku, ayo. Aja nganggo bahasa Jawa to, Kang. Aku ora ngerti. Oh ya, maaf ya. Aja nganggo bahasa Jawa, aku ora ngerti. Lah kowe kan nganggo bahasa Jawa kowe komenmu kuwi. Komenmu nganggo bahasa Jawa ta kowe kae? Patamu krewak lak buandeng tenan lho engko. Ngerasa gawe-gawe kowe iki lagi emosi aku. Rasan kayak topi, mari sumo. Yo, Ndang ngelap Kang, aku wis adol gabas kresek nggo nyawer kowe. Iki kan aku ngelap. Matamu gak melek. Iki aku ngelap. Celeng, ya kuwi marah emosi nek wong kuwi. Iki kan aku ngelap. Wis adol gabas kresek nek arep nyawer ndang nyawer. Kowe iso komen ngene kan kowe gara-gara nonton live kok kowe ngangkon aku ngelap. Iki aku lep. Mungkin itu perasaan ini. Apa Cita? Coba Cita. Banget kan ya mungkin. Enak wong ngelap wis jelas-jelas ngelap ngene kok. Kang kowe kapan ngelap? Ngelap adakmu ki lho aku ngelap.